Sesaringan kalian bangsa turun bubulung jadilannya Indonesia. Yo, yo. Jenok gandolan ning ati, tekan nyulayani. Tresnaku sehidup semati, kamu ngono lagi. Rasa sayangku sudah pergi, tak menghilangkan aku lagi. Kenokan dolan ning ati, tekan nyulayani. Aku
Ya. Ya. Cinta tak terpisahkan sampun katuban dengan Sofyan dan Sadi. Syahdu sekali. Nyamleng suasana yang indah begitu. Gimana Ibu? Berasa nonton Jamilah di pinggir pantai ya. Ya, desane lenggah rapi sekali. Dan kowe nek nonton Jadilan lenggah anteng ini ngalamat ora subuh. Oke. Biasane. Mbak Dani, menika wonten penari ingin badhe masuk kerja Bapak. Oh ya, andong waktu. 3, 2, 1. Ulung.
Iya, kita kembali ke Pak Dendi. Sudah dikurangi 2 karena harus berbagi waktu, berbudaya iya, bekerja juga harus. Pokoknya gitu. Sebelum melanjutkan lagu Mas Timbul, ini sudah ditemukan 1 buah kontak motor Honda. Ini undang kehilangan kunci sepeda motor Margonda membuka suun tidak manggung. Bandole kunci iki kok yang anu iki, nek wong cepet pikire ngene iki. Iki Suraja iki sebenarnya ngene iki. Heeh, cocok cepet pikire, siramu lebake ngene iki to. Sepeda malih mobil wonten ingkang kehilangan kunci sepeda motor Honda monggo kasuwun dipun penten-penten ing panggung menika wonten gandelane lirik-lirik kaya kula. Iya, semoga kunci rumiyin ingkang kehilangan kunci sepeda motor Margonda monggo kasuwun dipun penten-penten ing panggung. Monggo. Ya, iki awan-awan kaya njaluk lintang karo bulan. Iya, jadi nek dia terus karo bocah wadon kae sing penting aja njaluk lintang karo bulan. Iya. Lah iki kok Masalahnya apa? Masalah ora bakalan iso. Bakalan iso. Iki kok malah sing njaluk kok malah. Anjir, yes. Lintang rembulan. Beksa Turagowo. Sampai
Apa lagi Maya? Kok ono apa-apa gitu. Terus. Kalau mau sampun kapian lintang. Lintang rembulan. Rembulan senadyan awan-awan. Pak Mantos. Senadyan awan-awan jalur lintang rembulan aku tetap bisa nuruti. Apa ta sing ora? Kagem Bapak Ibu mobil badhe ngesaken lelagon semoga katur tidak punten yang mriki diorek-orek mengke terus ditindhi karang angine rada banten Kak. Ndak bagus. Pak De ngersakaken lagu napa Pak De? Nggih, Romo damang. Nggih, monggo Pak. Yo sajae bersedih no. Pripun? Lagi yang gumun aku ya. Kali ini pun sudah resik dereng. Kesel, angin iki kula tambani kok. Oh nikah siri, jenengan ki lho. Nikah siri ki sok anake ora oleh warisan lho Mas. Bojone dipake wong. Iki tiga sapa? Tiga Pak Bulu tuh. Oh jarine mergo bojone dipek wong. Lho sik. Jenengan jalur aku pacar hati Mas. Mbak Dani, kowe jane kloso mboten to jenengan iki? Pripun? Aku ket mung kuwi iki ambek kruyuk ngangkrang Lah sih. kuwi ora ono kula pikir kok maju-majure iki. Nggih. Ning ora apa-apa, ora Aturane iki apa-apa. yo kepengin derek jadilan kok yo. Nggih, semoga pun jauh sanget nggih, semoga Mas. Nikah siri. Nikah siri tenan iki? Loh, situ ora? Oh, yo kok sik, Mas. Yo sing lagu baru masih ngomong, manut. Hah? Iya, iya. Ya, wis kadung ganti balokan lho no. Oh ya, pokoknya Dewi kudu manut sopir. Oke, manut, manut sopir. Nek manut iku didonke sak nggon-nggon. Ya, semoga iki lagune bisa tresno. Ya, sing kon nikah siri ya turuti. Ayo. Ayo. Ini panitia yang lain mana? Pak De, panitia yang lain mana? Oh, kondor. Ayo.
ampun tenan. Seliramu ora iso tak anteki. Pak ditinggal ning kasih liro liyane kan. Ramadan mam. Mbok monggo mriki to Pak kajenge gendot heeh. Monggo to Pak. Digandeng buat kali digandeng. Nggih, sajake iki HP-ne 6 iki. Napa tensine namung swidak? Pripun? Jenengan padahal derek. Pripun pun ngunjuk kami derek. Syukur ora. Lah Ngomong iki. anu kaya nek tensine mikul swidak lho. Ora kodal. Wis embun iki. Pripun kok gendong napa Pak Dik? Kok dengaran Pak Dawang kok ya le kutuk banget tuh biasane ora kaya ora biasa. Jane jenenge ora sare wis pirang wengi. Oh, niki pun jinak Kak niki. Pun jinak Pak. Oh. Pungkasane tak trimo lan lakonku ambyang memberi jroning ati muga Gusti paring bapak awake dhewe kan mari nyebutke anu ya Mbak Dewi benderane son. Oh iya. Oh, pelana kan wae dilongok-longok ae jeragane. Yo, rane opo ra. Pokoknya yang ada karo Mas Wisnu suwe percaya. Dipetake iki nang ngarep lho. Heeh, sing ndi yo nang Mas Wisnu. Mau nang kono Mau mbok. pindah titi meneng kene. Nggih. Didukung makane sesarengan sound systemnya. Audio sistem. Apa? Iya. Apa Mas Wisnu? SPN itu. SPN Production. Oh, iya. Heeh, sing wis kondang ratah Kulon Progo, SPN Batu, itu singkatan? Yogyakarta dan sekitarnya. SPN itu singkatan apa Mas? Apa Mas? Sopo ngira? Sapa ngira? Sapa ngira, sapa ngondo, sapa Sopo ngira? Sapa sing ngerti ya? Pungkasane tak trimo lakonku nambyang pete jroning ati muga Gusti paring endingnya apik. Iki tibane apa Mas? Tibane apa iki mau?
Ora jan setelan latihan wingi ngeten niku. Iya jan ngene iki. Heeh, dhewe sing ora mangkat kok ya. Kadang aku dhewe ya ora mangkat dadi memang niki mboten kleru niki pancen garapane ngoten iki. Variasinya begitu, stylenya begitu. Garapane iki lho. Wes mantap. Kon sing dulu kok ditarik apa lagu meneh Mas? Nek aku bali mlaku. Apa? Sewu loro ya. Ora oleh Mas saiki. Ora oleh. 1000 loro saiki wis ana oleh. Oh, Siji saiki 10.000. Njiri wes masih dibuka selebar-lebarnya tadi. Janda baru, jadi kan kopi kata janda baru. Wah, ana piro Mas? Nangin ana janda anyar Mas. Loh, Satu buat Pak Damam. Si Dorondo Janda baru. Aku kayak kantoran karep ya, Pak. Allah. Bagus enggak? Pokoknya kalau di balung ini saja kayak Akhirnya anu kurang ketemu. tongseng. Wes pokoknya. Iya, pokoknya bubar semakin pokoknya tongseng gitu. Iya, semoga Janda. Janda. Jadi request dari Bobo Tawam. Iki kudu di estreni iki nek ora kok ditutup. Janda baru kuwi bahasa Jawane rondo anyar. Rondo kembang. Iya. Ya. Sing mriko Mbak Ewa ngesak iki rondo, sing iki kasiri, sing kene janda baru. Iki kok temane kok rondo kabeh iki piye to janjane iki? Sing iki. Mbak Ewa kono sida rondo, Sida sing rondo. iki kasiri, Iki janda iki baru. janda baru. Apa Oke, sing meneh? kono rondo kompling. Apa meneh? Aku njaluk selawat bae. Temane kok rondo kabeh ya teh. Oke nggih. Mobilnya para kadang sutresno badhe nimbali kula sak rombongan pokoknya ini dipun maroh murah sangat. Nggih. Nggih, namung 500.000 rupiah dadi papan panggilan. Oh, 500. Tanggap kurung gowulung namung 500.000 dadi papan panggilan. Bapak Putri, Bapak Pokoknya Putra. penarine nggih niki wiyagane sing bagus-bagus nggih niki. Pokoke kabeh niki. Ning penyanyine turu mesti iki. Jero Pawang pilihan menika. Nggih. pilihan rakyat. Pilihan angel nek golek. Pilihan rakyat. Dadak toblosan. Boten pilihan kari dhewe. Nggih, semoga janji baru bersama. Ayo Pak C, cukup Pak C. Ya, ya, jenengan iki kaya lemes ya. Ayo cukup ya. Ayo. Asik, Bro. Ini kelompok-kelompok ini cahayu-cahayu kelompok ini Asik, asik. Sik, sik. Bapak pengeran. Ora iki pada damam iki ra kumangan demit sasake. Ora gelem jumeneng lho ket mau jen. Sing ngate-ngatane Pak De. Deg-degan jantungku deg-degan nalikané aku krungu kabare ora ngerti aku nuruti kok Surojo. Ya alah.
pawang pilihan kali dhewe iki mau. Iki penari ning malah do metenggengen iki lho. Heeh no. Hah? Terpukau ora? Apa kepiye iki mau? Rojo si paling digantung. Ora iki mau berarti saya nempeli demit gupala. Amen yang wae kak yang bingung. Jeneng sayange Teratapan lo perapatan nih mau. Aku jangan keliru meni perapatan ya mas. ya peratelan ya ora apa. Di Suraja. Suraja nanti iki. Mulai. Oh, jarene saya kiprah gede jenengan. Kiprah sing kiprah penarine kabeh. Piye? Ah ngono kuwi ya. Heeh, ngono kuwi apik. Iya, iya bisa aja. Kiprah ya. Iya. Bali kon kiprah ketok gamelane pateni. Ya. Piye? Aku kan kiprah tembangi tak kiprah kok. Ale kiprah wis mau besi dene kok. Piye? Ayo kabul kiprah. Ning kene, wak ora. Hah? Ya nang Saisane. Saisane. Kabul si paling bergantung. Ya nang ngerti aku dia tukang kiprah nih. Aku kiprahnya beda, Mas. Kiprahnya beda, pawangnya lali rata gomong kok nek narinya aja lah apa ya? Oh, pokoknya ya.
Sambung ya panggil janda baru sahabat kabar ngasong dengan saya ini. Pripun Mas? Oh iya, waktunya masih panjang. Masih panjang sekali. Waktu yang panjang itu bahasa Inggrisnya apa Pak De? Panjang panjang sekali. Long bapak gitu aja. Waktunya yang panjang itu berarti waktu kita yang panjangin long. Oh, long. Berarti apa tim long? Nek long di zaman cilik aku pintu artinya bisa jeblok. Nggih. Napa Mas? Lagunya Mas? Kuwi kaya nek Mas Paman Apa? Kaya nanti kaya. long jeblokin mau lho aku tadi kalinya zaman Mas Paman dolan konangan ku lho bahasa Inggrisnya long. Apa Mas? Jadi nari menembung ini. Jenengan pas dolan boncengan karo sapa konangan kalau judulnya long jeblok. Yo, lalapan tresno yo. Iki mau nikah siri. Iya sih to. Pripun Pak De? Podang kuning. Oh, ditambah. Alhamdulillah. Ngersake napa Mas De? Ngersake napa? Alhamdulillah. Podang kuning. Nggih, dituruti. Nggih, menika Kuning. menika saking panjenenganipun Bapak sinten? Apa Supati? Bapak Supati nggih menika ngersakaken podang kuning menika wonten tumbasan kinang 50.000. Alhamdulillah. Sanesipun monggo ngaturi tindak niki. Nggih, matur nuwun Pak De. Mugi-mugi sehat selalu, rezekinya tambah lancar. Niki Mbak Uti, mirsani mboten niki Mbak Uti? Mboten. Oh, mboten. Jenengan pengen apa? Bathuke. Ora kok terus ngene-ngene lho. Pengen apa? Ada sangkut pautnya kan dengan podang kuning? Mungkin ada sesuatu bagaimana gitu. Sajake kelingan iki pas bawa podang kuning ning Laladan Purwodadi ngono kae. Iki sing nyawer rondo, anake 5. Ngono kuwi. Heh? Yuk. Wingi terus neng Jati Malang ki. Yuk, saiki ya teko. Mulane yo dadi pusing. Saiki ya ono wonge. Lagi Wonge ya mangkat. menyang yo nggo klambi kuning kuwi mau. Ya iki klambi kuning. Hah? Yalah. Aku Pak De kawang ki lek nguyang-nguyang terus ana sing klambi kuning iki kok yo lek yo sari bintang tembane kuning yo kuning. Ah, Boyo. oh kuncinya di bawah Mas Rono lho. Jadi sepeda malih dumateng para kanca-kanca nggih Sutarno Budaya mbok pilih wonten ingkang kehilangan kunci. Oh jenengan Pak, ingkang kehilangan jenengan. Nggih, matur nuwun nggih. Kualik dong jenengan sing matur nuwun kalih kula. Nggih nek deleng-eleng jenengan cok ampun cepet pikire ya kok kuwi kok gantungane ki yo nggih sing cok gantung diri ka lho. Nggih. Tambange iki mau. Oh. Ya halah, nggih. Sudah. Coba dikasih podang kuning nggih. Panjenengan opo mandhapipun Simba. Supardi. Yo, lek joget bareng Pak De. Monggo Pak De niki joget Pak De. Ben saya irang yo. Ayo nanti yo. Ayo. Oh,
sawang kagem ati bunga yen lakon dadi duwe SPN Production. Con chẳng nên sao con lại thì mà nè kan sana nih kan lagi oh iya Bener. Lagu bener utara. Lagu bener. Iya. Yes. Coba melarat selindro. Saya wilahannya sih kan. Lalakan terus oh iya.